Sar!
critaning abdi kang setya tuhu esti anggenira bekti bendara sengkut gumregut kang tampi sigra timen karya tulodo potra Kang Potro mangkene yo rasane isuk pot apoti wong kang abdi Rino wangi sun lakoni ya makaryo kanthi suka kaya ngene ya rasane
Tahun 45 Indonesia wis merdeka, perjuangan di para kawula banjur wono kanca. Perjuangan di para kawula banjur kanca sila dadi dasare negara. Harap kanan, kak. Sesa. Aja. Sesa. Bulan Maulud Nabi kita, peringatan Nabi kita, Nabi Muhammad yang jadi panutan agama Islam. Agama Islam punya tuntunan kitab suci Al-Qur'an. Ali kata, "Wasit desa? Banyak. Nehi. Enak. Nehi. Oh,
sing kepenak apa? Sing penak apa? Duk. Duk, sing penak ki apa? Cali. Yo dik lu nembang. Golek mule njaluk berkah karo Mbah Abah santri engko baline kuwi. Ayo, Cak. Ayo dik lu. Yo mrene-mrene. Iki lho ana cewek-cewek sing saka Jogja ngene iki lho. Ning biyen. Ning biyen. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu, kula mboten senek niki nggih. Nggih, mboten napa-napa, Dik. Tak simpen anake melu. Napa niki? Ajeng badhe ngresakaken lagu napa? Eh, jenengan niku kok malah to mriki kan derek. Sugeng sonten Mas Marsil. Ampun dalu. Sugeng, sugeng garang Mas Gareng. Nggih, pitut. Monggo, Mas. Nggih, lagon mawon. Napa? Longgih. Ngadeg cunguripun ketinggal. Monggo, kula kula aturi medeg, medeg. Medeg. Sing ning ngisorke nek dandit piye? Aso? Ayo wis wayahe dandutang, Nduk. Gue deh bali ning kita mau melek dadu dadu iya yung iki wong diperiksani karo panjenipun bapak Irawan si sekota manggung tuh ayo tuh boleh dang dewi witi ngono londo matur siwon simbah sinten niku engkang badhe matur kali simbah cange nggih matur suwun banget niki kula ajeng nglagokaken lelagon lagokaken enten dangdut nglagokaken nggih monggo-monggo kula tak ngadeg Mas ngadeg nggih roke mboten sopan nggih mboten napa niki kula mboten siyot monggo enten terlalu malah buat yang bisa nyuwun sewu. Ayo dong joget wae. Buat yang selingkuh. Terlalu mahal harus ku bayar kecuranganmu dengan air mata. Air mata, mandap-mandap. Monggo pasukannya joget, Bung Potro. Potro sini bibi. Katanya tepung manis airnya ku coba tenang di pinggir hati. Tumbuh memang tumbuh sayang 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 tumbuh berduri menusuk hati. Oh, oh, oh. Layar berlayar airnya ku coba tanam di pinggir hari. Tumbuh memang tumbuh sayang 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 tumbuh berduri menusuk hati.
Nduk neruske lakon, Nduk. Iya, Yung, ayo Nduk. Dotangi iki sebengi golek mule. Kulubis kuntul baris, kulubis kuntul baris. Huha, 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 Potro nyambut gawe ngoyo pot apote do makaryo makaryane ngayai suwe ngabdi bantara tulus ing ati
putra lae rasane abot kang sinangga putra. Panglipur kagem warga masyarakat ing Tawang Sari. Kandipun niku kalau sakadang terus badhe nyuwun pamit nyuwun donga pangestu dumateng para pepundhen linangku dumateng panjenenganipun Bapak Kiai. Mugi kawula sarombongan tansah kalis ing rubeda jinaketa saking sedaya jangga-jangga warga kesenian Kudaluping atawi Topeng